Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan terakhir apa? Wa awa sifat Fatihah. Terus niku tanggal 2 Oktober. Bismillahirrahmanirrahim. Wa awatifa rofatika wa rahmatika wa tahan nunika. Wa awatifa rofatika lan piro-piro labete piro-piro kawelasan Tuhan. Lan piro-piro labete piro-piro kawelasan Tuhan. Ya Allah, limpahkan kasih sayangmu kepada Nabi Muhammad. Wa fadhila alaika lan piro-piro keutamaane piro-piro nikmat Tuhan. Alas itu artinya nikmat, makanya orang wingi sing jenenge ning alak. Alak itu artinya nikmat. Wa fadhila alaika lan piro-piro kautamaane piro-piro nikmat Tuhan. Ala Muhammadin ing atase Nabi Muhammad. Sayyidil mursalin hiya kang dadi gustine utawa bendorone piro-piro rasul. Ya Allah, mungkin Nabi Muhammad selalu jenengan curahkan kenikmatan, karena beliau sebagai apa? Panglima atau apa? Bendoro tuan, komandan para nabi. Wa rasuli rabbil alamina lan piro-piro lan utusane wa rasul niki mufrad. Wa rasuli rabbil alamin lan utusane pangerane wong alam kabeh. Zaman manusia pilihan sak alam niku nggih Kanjeng Nabi. Tiap wilayah punya pemimpin, tiap negara punya pemimpin, tapi di atasnya pemimpinnya para pemimpin nggih Nabi Muhammad. Qaidil khairis kang nuntun kebagusan. Qaid itu nama lain dari fungsi imam. Makanya ada imam pemimpin itu bisa qaid, iso nuntun. Orang namung perintah tapi iso nuntun dalam arti ora mau dituntun tangannya jak mlaku bareng ora iku, tapi nuntun nglakoni kebaikan. Jadi pemimpin kok meneng wae. Orang jamaah ditoke, orang ngaji ditoke, orang pemimpin yo nonton, ayo bareng-bareng menuju kebaikan. Wa fatihil birri lan kang buka kebagusan. Fatih artinya kang buka, ana jenenge fatih ya di ngaji ora iki. Nah, kudu iso buka. Ora terima buka dompet, buka amplop. Orang membuka lawan yang sing sregep ngajine biar bisa menjadi membuka, orang yang membuka kebaikan. Nah, sing ngajak kebaikan. Orang ngomong bener. Jangan kowe fatih, kok pengen besok kamu yang menjadi jalan pembuka untuk kebaikan. Fatihil birri wong kang buka kebagusan.
wa nabiyir rahmati lan nabi kang gawa rahmat. Gawa rahmat mergo wong sesuk iki kabeh butuh Kanjeng Nabi. Apa meneh kok kula panjenengan sami wong sing nabi-nabi liyane wae butuh Kanjeng Nabi. Kula sami ya pertama butuh guru ya butuh guru. Nganti nyambung sesuk kabeh wong kuwi butuh Kanjeng Nabi. Napa jaluk syafaat. Wa sayyidil ummati lan gustine utawa bendorone umat. Bendorone umat, pemimpin segala umat di Kanjeng Nabi. Allahumma ya Allah, ib'as mugi paring Tuhan hu ing Nabi makoman ing derajat utawa panggonan. Makoman ing derajat utawa panggonan mahmud dan kang den puji. Kula sami iso entuk panggonan sing kepenak, panggonan sing luhur. Nek kula panjenengan sami napa ya duwe kemampuan. Ana njaluk aja nganti panjenengan manggon santri al-ikhlas kok nanti ora dadi apa-apa. Kudu duwe makoman mahmuda, panggonan yang terpuji. Aja jadi luntang lantung. Santri itu duwe kemampuan werna apa sing ora iso santri. Ora trimo ning kene ora trimo iso ngaji, kadang yo iso. Nanti ora iso gawean iki berarti cuntel pikirane. Santri iso. Minimal nak duwe modal dasar babagan masak, tahu masak, besok iso buka warung makan. Engko nak berkembang iso dadi rumah makan, berkembang iso dadi catering, apa sing ora iso. Carane kena ngewangi Pak Trimo nukan. Nah, nyekel cetok. Ora trimo iso nyekel pen, iso nyekel cetok. Lah iya awal-awal kok nanti ora iso kerja, duwe keterampilan nyekel cetok ya berarti iso dadi tukang. Ora wis dadi tukang. Lah wong santri iki pikirane dalan kok. Ya mikir mosok dadi tukang tok, ya sak dhuwure tukang, terus apa pemboro. Keterampilan dasar tuh santri duwe kabeh. Ya toh, utak-utik kipas rusak, ekonomi rusak. Iso ora? Ya ora tahu sekolahane STM tapi kok mutek kipas ya iso. Utak-utek mesin yo pertama ono klirune, tapi yo suwe-suwe ahli. Iso dadi teknisi. Yo napa mboten? Mungkin. Duwe motor kok nanti ora iso digawean. Motor di starter iso GoFood yo iso. Saged napa mboten? Iya, antar paket yo bisa kok nanti uang nanti orang duwe nopo nyekel mik biasa. Aku jenenge kena pujian ning musala ning pondok kena nyekel mik azan. Yo iki mik iki iso dadi duit sak pirang. Dalam kecuali mikir ning karaoke ngentokke duit. Lah tapi nak mikmu iki tau nyekel mik minimal jenengan kon tahlil. Nggih to? Jadi Pak Mudin, jadi duit apa mboten? Iya, kok suwe-suwe jenengan paling ora kon khotbah saiki akeh sithik ana salam tempele napa mboten? Khotbah diwarai napa mboten? Diwarai. Khitobah punya kemampuan khitobah dikembangke. Nek iso khitobah dilatih. Nah, iso dadi duit ya. Iso dadi mubalik. Ya minimal awal-awal ngisi ngaji kampung. Kok nak wis mahir orang tahu yo meningkat. Jadi tingkat kelurahan. Terus suwe-suwe diundang di luar desa. Kok nganti ta pondok kok jare wedi, kon pondok wedi. Kok nak ora iso entuk gawean. Malah justru salah. Anjeringan ning omah hanya fokus dalam satu nopo kemampuan. Narak ngono yo mosok ning omah. Londo
Bisa ning wis biasa ngombai dhewe. Oh iya lah, mau nganggur ning omah tak buka laundry, buka setrikonan. Ya napa boten? Sing biasa ning kantin paling ora wis ngerti ilmune napa dagang, ngerti carane kulaan, ngerti carane dodol. Ngono kok cah mondok kok kuatir. Nah, biasa bongkar pasar kayu, roan kayu. Nah, roan kayu aku duwe ilmu roan kayu. Yo paling ora nopo kayu, yo melu-melu kayunan sik kaya kang sofa. Melu kayu. Nah, liburan ngedunke kayu. Tapi yo aja trimo dadi ngedunke kayu tok, dipelajari ngilmune. Sesuk sing duwe truk dhewe iso nyotori kayu. Cah mondok kon nandur ya iso. Nang nang gadhe tanduri lombok, tanduri gedang, tanduri apa meneh. Oh iso to. Iya lah gedang kuwi kan lemu piye carane ya dirago. Engko ben apa dijantungi, nek perlu godhonge kelasi. Ngono ngerti ilmu kabeh mulakno jenengan bener abah nek doktrin. Dadi yo wong sing handal sesuk bakale punya andil. Lan jenengan kok nyutang-nyuting ngene iki yo sesuk nak barokah jenengan iso punya media tersendiri. Ya toh? Yo barokah sing nyuting. Dur ngaji nyuting mosok aku terus nyuting tok. Kemampuan nyutingku aku yakin tek nyuting ngaji umi ngaji Gus Bari ana manfaate. Wong lewat syutingan wong-wong iso do ngaji. Ya toh? Kalau dadani motor ya iso, ya toh? Dibongkari, iso kok mlep ngedeke apa bengkel. Yo tak pondok aja sing jenengan bengkel, yo pertama bengkel. Suwe-suwe yo sing duwe bengkel. Sing duwe bengkel berarti bayari sing bengkel. Masa ning jopo paling ning kerja ning ahas, kerja ning pundi? Ya bengkel-bengkel. Nek cah pondok punya kemampuan koit memimpin yo aja sing bengkel dengan sing duwe bengkel. Mbak keterampilan banyak. So nanti dengan kok dadi cah pondok kuweden sama anak ora entuk gawean. Justru apapun bisa dilakukan oleh cah pondok. Bismillahirrahmanirrahim. Tusrifu kang marekake tuan. Tusrifu kang marekake tuan bihi kelawan makoman kurbu kang parek nabi. Kurbahu ing parek nabi. Batu kiru lan tenang tuan bihi kelawan nabi ainahu ing mripate nabi wa tukiru lan netepake utawa bahasa saiki ya menenangkan menyejukkan sapa tuan bihi kelawan nabi ainahu ing mripate nabi. Maksudnya mata nabi itu sangat menyejukkan. Ya kaya kula nyasami mripate kula nyasami ya sendu ya toh. Nah, mripate nabi itu pasuryan napa niku sosone nabi menyejukkan. Makane trimo awor nabi tok hawane wis ayem. Kami kula yo jenengan sami yo sendu. Ya tok mripate do sendu. Sendu itu napa? Persamaan arti dari menyejukkan. Sendu seneng duit. Nah, gak tahu kula nyasami kan ngono sendu-sendu kabeh. Mau nanti ngaji berbagai sendu nepol dicengkal ya limang bak tapi benernya peripat sendu yang itu kang kepengen utawa cemburu sama yang itu kang kepengen utawa cemburu nabi bihi kelawan makoman sopo al awaluna piro-piro wong awal wong sing dhisik wal akhiruna lan piro-piro wong kang akhir. Apa wong cemburu pengen menjadi orang yang terdekatnya Kanjeng Nabi. Muga-muga kula sami cedhak karo Kanjeng Nabi. Ana diakai maca
lawat. Allahumma ya Allah, ati mugi paring tuan hi ing nabi al-fadla ing keutamaan, wal fadilata lan tegese keutamaan, wasyarafa lan kamulyan, wasyarafa lan kamulyan, wal wasilata lan derajat luhur, wadarajata lan derajat arrafi'ata kang luhur, wal manzilata lan derajat utawa panggonan, wal manzilata lan derajat utawa panggonan, asyamikhata kang luhur. Allahumma ya Allah, ati mugi paring tuan Muhammadan ing Nabi Muhammad al-wasilata ing derajat luhur, al-wasilata ing derajat kang luhur, wa balik lan mugi nekaake tuan, wa balik lan mugi nekaake tuan hu ing Nabi makmuron ing perkara kang den angen-angen Nabi. Ngendika makmulah ya. Wa balik lan mugi nekaake tuan hu ing Nabi makmulahu nggih ing perkara kang den angen-angen Nabi. Nabi iki sing diangen-angen ora kepentingan pribadi. Sing diangen-angen tuh kepentingan mati. Pemimpin yang ngono, sing diangen-angen sing dipikir iki ora kepentingane dhewe tapi kepentingan jamaah. Ya nasab dadi wong tuwa ya ngono, bakal ngrasake sing diangen-angen nek wong tuwa iki ora kepentingane awake, kepentingane keluargane. Dadi wong lanang iki kepentingane dikerekke. Yo duit-duit pengennya gawe tuku rokok, tapi nek ora ono beras pilih rokok kok pilih beras. Nyetel duit ning 10.000 garek kuwi tok. Anake njaluk sangu. Keke anake napa mboten? Nggih. Ya, jadi pemimpin jenengan calon-calon pemimpin minimal pemimpin keluarga utamakan kepentingan napa jamaah. Jangan ngoten sesuk nak dadi Pak Yai, dadi Kiai, dadi Bunyai sing dipikirke kepentingan jamaah. Kadang kepentingan sendiri kalah dengan kepentingan jamaah. Kenapa? Percaya sesuk buktikan. Kalau jangan jadi pemimpin pasti waktumu yo kadang tersita. Duitmu ya tersita, tenagamu ya tersita. Lalu apa nak saja ngomong. Kalau dengan mau jadi pemimpin harus siap jadi ujung tombak dan ujung tombol. Paham? Ini doktrinnya apa? Nak pengen jadi wong Arab kudu siap jadi ujung tombak dan ujung tombol. Tombak itu pasti di depan sendiri. Ya, harus bisa mandegani, harus bisa ngatur, itu namanya ujung tombak. Lan orang ceritane pemimpin kok ora gelem ujung tombok. Pemimpin itu mesti ono tomboke. Nah, jenengan saiki latihan. Kira latihan nomboki, nombokane ora sing gedhe. Lagi misalkan nopo iki ono keran bocor, aku duwe 3.000 tak tukokne wong keran. Misalkan apa kae tak tukokne ujung tombok. Nah iki pas ora nopo, aku kok duit tak tombok aneh. Nah niku latihan. Ya maaf. Ya mungkin barokah ini saya ini. Nah Umi dulu di pesantren juga gitu. Kita nanti nyuwun sewu, putra Mbah Yai mau rino kali Umi dia mergo napa? Umi merelakan sanguku daripada tak gawe jajan luwe tak keke gose. Mungkin nanti kula pareke gose, kesane napa? Ya ngalap barokah latihan. Mungkin Umi mungkin ora ngerti.
mulyane awakku saka amalku sing ngendi nggih boten ngertos. Nanti ngoten kula pamer duit gawe 200 gawe 500 kula jajanku mikir ora cucu Gusti goleki kula ora iso ngeki piye. Nah ngoten niku, nanti sakniki mergo rikir saking seringe kulino kalih kula, nganti tuwa kula ngoten iki nggih tasih kulino kalih kula. Yo malah seneng kula. Wong prinsipe abah ajeng tilar niku mun sakit yang Mbak Tata pas napa garek manakib alumni mereka, ya Allah, apa pesene napa nak biyen aku urung iso ngeki mbah yaiku, saiki mbah yaiku tilar, aku saiki pengen ngeki putra putrane. Apa niku kula eling-eling. Biyen aku menangi mbah yaiku tapi aku urung iso duwe rezeki sing turah. Lah saiki mbah yaiku ora ono ya saiki tak keke putra putrane. Nah itu termasuk bagian dari ujung tombol. Makanya niki pengen jadi wong sukses, pengen jadi pemimpin yang sukses harus apa? Berani apa? Yang satu ujung tombak. Pemimpin itu harus berani ujung tombak. Jatah gugai, jatah misalkan kudu dilokke dilokke. Yang kedua harus berani apa? Ujung tombol. Insya Allah ono barokah. Apa sing mbok tomboke entuk ganti saka Gusti Allah. Sama sing ketok cetok elo-elo. Dulu ketika Abah sama Umi mau memulai mujahadah, masuk mujahadah kok malaikatan yo mesake jamaah, mudah malaikatan. Malaikat yo ora memangane, ora ono bini. Misalkan jamaah yo paling ora banyu putih, banyu legi, senek kudu ono. Yo mendang-mending wong mek mulai buka mujahadah itu Mbak Tata umur 24 hari. Cara ekonomi Abah kali Umi urung jejeg. Tapi niat bismillahirrahmanirrahim. Wes apa ayo pemimpin ujung tombak dan ujung tombol. Wong gawe gampange nyukupi awake dhewe wae urung jejeg, urung cukup wani buka mujahadah. Ngertos yang pertama, Umi namun bisa ngasih teh anget kaleng kacang panggang tadi, kacang kulit, kacang kulit. Niku berbulan-bulan niku namun teh kayak kacang kulit kali senaikan ten piring-piring. Kemudian awal kita namun sak musola, ngoten suwe-suwe yakin. Nah iki aku wani tombok, insya Allah sesuk sing nomboki Gusti Allah. Wah iso kita kok tambah rezekine tambah nopo soto. Makanya jenengan mangkok ini banyak kan iku mangkok prasasti. Dulu awal-awal mujahadah niku nganggone nopo soto. Kula eling soto niku tiap kula arep mangkat mucal niku Mbah namun tak pasahi duit 150.000 jaman biyen tahun 2004. 150.000 niku gawe bahan soto cukup. Nggih ta? 150.000 ya tuku ana ayame, ana napa mine, ana togene, barang-barang beragam 150.000. Niku berjalan lama. Awet mangkok 75 dadi mangkok punjul-punjul mangkok 300 lebih. Akhirnya berpikir lah nek soto kok kangelan, nembe akhirnya jamaah tambah nanti duwe piring prasmanan sing nyukupke Gusti Allah. Nanti wong do mujahadah bersasi keimanan entek pira ora tau ngitung, wong entek pirane ora tau ngitung. Nganti sakniki sing nyukupke di Gusti Allah. Nganti Abah Muntila 2 tahun mujahadah masih tetap diparingi jaharan kepembotan. Nggih, sing nyukupke Gusti Allah. Barokah ujung tombak dan ujung tombol. Nah jenengan jadi pemimpin tidak pernah memulai, ya jenengan berarti Gusti Allah sesuai dengan karepanmu. Nak berani memulai, insya Allah niki kanggo Gusti Allah sing nyukupi nggih Gusti Allah. Tapi pertama itu pemimpin harus yang memulai. Nah jenengan orang memulai, padha karo tidak memberi contoh. Pemimpin kok mentoknya duwite kok eman
eman, yo jamaah melu eman. Karena dipikir di luar nalar, beras etok pun pinten, lauk etok pun pinten, gitu. Lauk senengane Gusti Allah kadang lewat napa sing doa ke kok. Niku berarti napa? Kabeh niku sing nyukupi Gusti. Iki pas ora nyekel duit, ana telepon Umi. Insyaallah mujahadah binjing badhe titip keko. Berarti Gusti Allah ngerti ya Allah, Gusti Allah ngertos. Cara dompetku gek tipis ya Allah, kanggo mujahadah cucu kanggo wong teriso dako. Umi titip nggih kangge hormat mujahadah. Di luar dugaan ndak ngoten niku. Nggih kabeh niku sing dalanke Gusti Allah. Nggih leres berarti dawuh abah napa wau ujung tombak dan ujung tombol. Niku pun Umi mengalami sendiri. Gitu, ya pengen bayangnya dia ya abah ora ono, dia tentang mujahadah iso hormati orang. Yakin Umi iso. Jadi iso. Kabeh niku napa? Sangka awake dhewe. Mula dieling-eling dawuh abah apa wau ujung tombak dan ujung tombol. Bismillahirrahmanirrahim. Pundi wasal. Nggih. Lan mugi dadekaken tuan hu ing nabi awala syafi'in ing kawitane wong kang nyafaati. Wong sing iso nyafaati ya Nabi Muhammad. Wong Nabi Ibrahim ya goleki Nabi Muhammad. Wa awala musyafa'in lan kawitane wong kang den trima syafaate. Sing iso nyafaati tur diterima syafaate. Allahumma ya Allah a'zim mugi ngegungake tuan. A'zim mugi ngegungake tuan burhanahu ing dalile nabi. Wasakil lan mugi ngebotake tuan mizanahu ing timbangane nabi. Timbangan amal apike nabi mugi abot. Mesti abote mesti dijamin mlebu surga. Sungguh mesti abot ya kula dengan sami niki. Wa ablis lan mugi pertelakake tuan. Wa ablis lan mugi pertelakake tuan hujjatahu ing hujjahe nabi. Wa fa'lan mugi ngangkat tuan. Wa fa'lan mugi ngangkat tuan fi ahli illiyina ing ahline swarga illiyin. Illiyin itu nama swarga. Makanya ada anak yang namanya illiyin. Nah, Firdaus biasa. Tapi ono illiyin itu termasuk nama surga. Darajatahu ing derajate nabi. Wa fi a'lal muqarrabina lan ing dalem luwih luhure pira-pira kang den parekake. Diparekake iki cedhakake. Lan ing dalem luwih luhure pira-pira kang den parekake manzilatahu ing derajate nabi. Wallahu a'lam bishawab.